sing digawe omah sing mburi.
wonten satriya bagus ingkang mandhap saking kantor. Tumuju wonten dalemipun Popo Sudarwati. Wonten sak andhapipun Tratan Kerabat Sinaturata. Menawi tontinondrong lenggak sesetane. Jangan berbineksa. Bagus rupane kuning pangulitane ing ambune rada wani sinten tahu tenanipun menika boten sanes Raden Mas Yanto sing ingkang sekali badhe ngalipun dhateng panjenengan sawi monggo kula aturi ingkang sekedhik nuwun matur nuwun.
Semuanya berdoa Nabi Mustafa Muhammadin Sallallahu Alaihi Wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Semuanya berdoa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tentang hormat ujian Hasan, hormat Tuhan Adam Kalibu Kawah. Tentang hormat dan itu perkenan bangsa. Sedaya kalawan dihormati tansah mangsulana puji pandonga wilujeng swastika. Kanggo semen mangan hormat sedaya para nabi-nabi para wali-wali saka tanah Jawi. Khususipun Kanjeng Sunan Kalijaga Raden Sahid, Raden Katsah Al-Akbar Saidin Panepetrana Pagomo. Sedaya kalawan dihormati tansah mangsulana puji pandonga wilujeng swastika. Kanggo kalawan malih hormat Kanjeng Sunan Kudus Raja Sudik, Kanjeng Sunan Muria Raden Umar Said, Nufara wa hudurubaha, wa syatara uyubaha, wa nawara dorikaha, al-fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Semuanya agar rugi khususan jika bakal inclusion berhitung memiliki wa ila rugi khususan Bang Odi. Semuanya agar rugi sedulur 45 Pancel, Kakang Kawah Adi, hari-hari anak Devan Aditya Pratama, hadiah al-fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammadin rasulillahi ajmain. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan syakirin hamdan na'imin. Allahumma sholli salamatan bidin wa jadda minan nar wa jadda minan nar kisah. Allahumma ba'daidana wa hab lana innaka saluka innaka antal wahhab. Allahumma fir lana warhamna wa fu'anna ya arhamar rahimin. Allahumma barik lana wa li walidina wa lil mu'minina amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ara'aital ladzi yukadzibu bid-din wa dzalikal ladzi yahdu yakin wa la yahudu ala ta'amil miskin. Wa wailul lil musallin alladzina hum an sholatihim sahun alladzina hum yura'una wa yamna'una al-ma'un. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wakina adabana, wakina adabana. Walhamdulillahirabbil alamin. Bi barakatil Fatihah. Taqabbalallahu minkum taqabbal karim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kunjuk dumateng pengganipun Bapak Sujarwati Ibu Siti Alfiah. Niki mangke kula titip peleng padu putrane kersane pinarakan mriki. Ngoten nggih. Nan jenengan Bapak Ibu pindah monggo ing putrane ampun. Kersanipun napa? Ben selamat sak keluargane jenengan sedaya, selamat putra ingkang dipun ruwat ngantos binjing tateng belahan. Amin. Allahumma amin. Mekaten pangestunipun kula suwun. Tadi seperti ini, ojo kalah, lantas makanya jangan parahnya dalam berdoa. Makasih. Dumateng sedaya wetasan di warna-warna Santika Budaya kanthi pambukaning adicara pangruwatan ing mriki kabuka kanthi adicara tari barongan. Wedal sasana kawas semanggake. Sumangga berkata.
paring kursi bisa gitu. Ini wabarakatuh. Nuwun sewu Bapak so Ibu. Nggih, nune iki Ing mriki boten kok teges kula tambuh boten. Jer nembe sepisan menika kula ngertos kalian pasuryan dengan niku sak kula warga. Ing mriki kepareng kula badhe nderek nepangaken sampeyan menika piagum luhur saking pundi lajeng dipun paringi jimat saha asma sinten Bapak saha Ibu. nune iki Rama. Ketangaken nggih sepindah kula mriki sawantenipun dalang pengruat silaturahim. Menika menawa kula talangaturipun Bapak Sujarwati lan Ibu Siti Alfiah saking Desa Blimbing Kidul. Kali putranipun menika ingkang nami adik Jevan Aditya Pratama. Suwan wontenipun daleme Bapak Kakil Geye badhe masrahaken putranipun kesane mangke dadi bocah ingkang slamet. Makasih. Cetha gamblang Norwegian. Napa leres asmanipun Bapak Sujarwati. Ibu Siti Alfiah. Bapak Ibu sowan jenengan menika ing mriki sepisan silaturahim ingkang angka kalih badhe masrahaken putrane jenengan dumateng kula. Napa kintenipun sampun jenengan pitung. Ikhlas. Badhe maringi putrane dhateng kula. Nggih, ikhlas. Lahir batin to. Ibu Siti Alfiah jenengan ikhlas maringi putrane dumateng kula Ibu. Lahir batin. Mengke gegek getun utawi keduwung. Boten. Menawi to Ibu Siti Alfiah Bapak Sujarwati ikhlas paringke putrane jenengan kula tak takon Pak Bu. Napa leres jenengan kagungan putra namung setunggal menika? Leres. Boten kagungan tunggal malih-malih. Ijen tanpa tunggal, mongko bocah kagung. Ujare ngasepuh biyen sok sapa wae pawongan yen duwe anak utawa kagungan putra mijil ijen tanpa tunggal yen bocah wau lahir kakung kena darani bocah lahir ontang anting nek wadon unting-unting putrane jenengan kagungan reget duwe sukerta ontang anting lajeng putranipun dipun paringi asma sinten Bapak Jevan Aditya Pratama jenenge wong sak RT digowo kabeh dawane ra umum Bapak Sujarwati Ibu Siti Alfiah menawi to jenengan sampun ikhlas badhe masrahaken putrane jenengan dumateng kula badhe kula tampi mugi-mugi kanthi pangestu panjenengan kekalih ing mangkenipun anggen kula badhe momong anggen kula badhe ngrumat putra jenengan dika saged manggih rahayu widodo sekolah ing sandikala boten wonten alangan rubida punapa-punapa ampun Allah amin. Nggih ada bocah bagus Jevan Aditya Pratama wiwit dina iki kowe wis dudu anake Bapak Sujarwati Ibu Siti Alfiah meneh nek wis diparingi marang pentolan temen sampeyan dadi anakku kene bocah bagus nggih Bapak lagi ngancek nggih Bapak Sujarwati Ibu Siti Alfiah kandheng putrane jenengan ing mriki sampun kula tampi boten kok teges kula nundung boten Bapak Ibu mbok bile tasih wonten pedamelaning pepungkuran ingkang dereng dipun rampungaken monggo sugeng bondo monggo salam rahayu widodo salaman sapi kala salaman kali Bapak salaman kali Ibu napa monggo pun kakang lawan jadi kaya nemoni kamulyan kan gede banget omah-omah wis suwe banget orang duwe putra malah iki mau ana tekane Bapak Sujarwati anggone tepanen rombong awake dhewe kasih masrahake putrane bocahe gagang piteksa tur bagus pisan anane Kakang Pentut yen kala luput pakrumuku ning jenengan nampa anakmu sawiji iki duweni sukerta kaya ngono bocah ontang-anting ora luput kamangka Kakang sak ngertiku paugeran ing tlatah tanah Jawa sok sapa kang duweni sukerta kuwi bakal nampa pacoban kang gedhe kuwi sing dadi lebine ngacak jroning atiku Kakang Mbok kanggo ngawekani ben anak lanang ing pengkone bisa slamet wiwit awal nganti akhir nganti besok prateng gelahan nganti kakek minan-minan wektu dina iki pun Kakang lawan Sadi aja wedi kangelan ayo padha gelem nyelamur laku ben slamet sak keluargane awake dhewe uga slamet anak lanang ing tembe mriki mengko sing panjenengan kersane sing tak karepke pun Kakang lawan Sadi aja nganggo jeneng Raden Pentolan Raden Tembung nanging seksenana bumi langit sak isine wiwit dina iki pun Kakang bakal
salin tetenger bakal adu juluk kaki legayen. Pun kakak Ngake marang aku. kaya ngono. Jon kudu tak kapakake janurku. Ini legayen. Janur kuning iki mengko kalungna marang janggane putramu si Joko Jelagur. Mengko mbok menawa bakal ana sengkala saka jagat wetan bakal tinolak bali mengetan. Yen ana sengkala saka jagat kulon bakal tinolak bali mengulon. Yen ana sengkala saka jagat lor utawa saka jagat kidul ing papan kono bakal tinolak bali ana papane sowan-sowan. Iku daya kabiasane janur kuning linambaran aji samut. Mula ngene Piye? ing papan kene biagi sira kalungna marang janggane putramu bakal ana kedadian apa sakwise kok kalung janur kuning. Nene lagi. Piye kakek kene? Iki mau si Adin njaluk saben gone pun kakak saperlu njaluk koncoran kanggo njaga keselamatan anak rohan. Pancen. Itu wis ndak wujudi. Ing papan kene sedulure papat limo pantes. Yen kowe kepengin mangertane iki sing jeneng Sophia, Amarah, Alwamah lan iki sing Mutmainah. Mutmainah. Iki sing njaga jagat wetan, jagat kulon, jagat lor lan jagat kidul. Wis tak tekake ning papan kene. Neng Piye kakek? pun kakak sedulure papat lima panter najan kaya ngene ning dheweke bisa tata jalma kaya sataring jalma mencolok. Semenyo sawetara aku bakal morbo lan persis. Monggo kakek. Sedulur papat lima panter. Sophia, Amarah, Alwamah lan Mutmainah. Aduh ndak awe cerak nganti kowe ndak tekake ning papan kene kuwi jalaran bakal ana pagawean. Bakal ana pakaryan kanggo kowe kabeh bocah papat. Apa sekirane kowe kabeh padha saguh ya? Saguh. Bagus yen kowe saguh. Ning pagawean iki ora kena sinangga enten. Jalaran kowe bakal tak wenehi pakaryan ndak aturi njogo keselamatane njogo bau kanan kiri anak lanang si Joko Jelagur. Cilik nganca anak lanang si Joko Jelagur mengkone dedel kulite. Gedene kok nanti digrek belum sak lomba wae kowe sing kudune tanggung jawab. Saguh ge. Bagus yen kaya. Nene kaya. Sing kepiye? Sakwise kabeh padha unjuk atur marang pun kakang saguh bakal ngersa keselamatan anak lanang si Joko Jelagur sowan-sowanan aku tak budal makarya nang Kutara Jokan Gede kono. Panestune pun kakang kan banyu milih tumrap marang keluargane awake dhewe sing tak tunggal. Sewang-sewangan kaki lagi. Tak sono jabatan karena boleh jenenge. Yen ora bagus tak terus Ayo balik nolak ya sama. Dan Sophia Amarah Alwamah. Ini lagi kasang malam wis sak papate. Sak mentara keselamatan mau tak pasang perake ono jangan berjalan saka ning tempat ini. Ini lagi tak bangun ke makanan kuburan. Mosok bola keselamatan
kepareng matur kanjeng Ibu. Ya. Sekawit anggen kula janji kadang keluanan si Joko Jelagur. Heeh. Wanci tabuh kalih welas ganggu wonten mendung ini angen dah wonten ing sak inggiling griya. Katetet mendung kala wawical putra dengan dika si Joko Jelagur murca saking ngembanan. Maupun kakang bali nang sakjroning omah. Tansah kesandung, tansah keseritek, nanging bareng pun kakang jumakas ana sakjroning omah. Kahanan sak kiwa tengene omah kok bosah-basah kaya ngene mau ana kejadian apa. Ini legene iya, tapi anakku Joko Jelagur. Iya. Joko Jelagur pawarane ke. Anakku ilang. Kalau kedodok rasanya hati pos kakak bareng siadi ngandake yen to dino iki putramu si Joko Jelagur murka sama mempana enggak meneng ngerti Joko Jelagur kae dudu titisku uga dudu titis siadi iku mau bocah titis bedanya lelakon kita dengerkane wong tuane enggak kira pon kakak lawan siadi bakal apa ya itu kaya pun kakak jejering wong kakung sing kudune tanggung jawab perkara keselamatan kula kan saka kuwi ing wektu dina iki mumpung durung adoh ilange anakku si Joko Jelagur pun kakak tak goleki aja ora pati bali-bali tempat yen kok durung bisa gak aku ning marang si Adi ini lagi si Adi seperti kangelan man bunga sanggar pamangan ojo pati-pati juga yen tak durung pun kakak
sedulur papat ilmu panca Sophia amarah kalau malam malam padha ngansek maju anggonku padha sowan ana pengarepan kabeh ndak jarwani Sophia amarah kalau malam malam aku tak takon apa ya bener kadangmu Joko Jilanggur dina iki ilang saka omah bener banjur tanggung jawabmu bocah papat ana ngendi tanggung jawabmu ning ngendi yen tos kawit bocah papat njogo bocah siji wae kok ora bisa yen to sing loro turu sing loro kudune bisa padha melak njogo keselamatane kok malah kowe bocah papat padha turu kabeh nganti ana kejadian anak lanang ilang terus kowe kabeh duwe tanggung jawab apa ora duwe tanggung jawab apa ora iki nek kudune kowe iki kudune kowe tanggung jawab iki nek ora krasa iki mung saya aku iki kene giliranmu maju iki kowe iki yo kowe nek ora krasa iki sing tuwa dhewe iki kudune ora bos anak buahmu protes bayaran 50.000 sesuk aku nyuntikno Sophia kene maju iki kowe luput kanggo kaki lebih jalaran bocah kang tak kirimke malang kowe mau kuwi dudu putrane kaki lebih lanine lebih iya apa ora kuwi mau bocah titipan nganti bocah mau ilang saka omah kudune kowe tanggung jawab ngendi ngene kae maju iki Sophia amarah lugu maju kudune kowe loro larane atimu ki ora sepiro isih loro atine kaki lebih kelangan anak ora papan dene yen to nganti iki nak wadahe banyu tak keproke sing tombok pramu sajine ngoten nggih Sophia amarah Allah Muhammad Pangeran walakon iki kliwikan dadi grojokan Sophia amarah Allah Muhammad Pangeran kowe tak tunduk tak utus goleki langit kadang manang Joko Jilanggur iki wis bali pangarepane kadhe dhewe banjur kadangmu apa nang endi ana papan kene kadangmu ana ora kok bali ning kowe nyuwangake wujuding Sardolo sing sakmene gedhe apa ya bener Sardolo kan kok ini tanpa pengarepane kadhe dhewe sing nyolong kadangmu bagus yen kaya ngono Sophia amarah Allah Muhammad Pangeran aku nedha trimo banget marang kowe kabeh bocah papat yen to kowe bisa ngantasi gawe iki bisa nyawangake durat moko kang iki marang anakku dina iki kowe bakal ndak siji karo dadi Badanalus mesake juragane kadangmu nang ki Joko Jilanggur manjing juragane kadangmu ki Joko Jilanggur Tejo Sulaksana tejane anak katon kowe wani malang kaya ondo ganjel kaya kirikir yen kowe bisa tata jalma kaya satakone jalma kelompak aku tak takon marang kowe sapa kang dadi aranmu lan sapa ngendi papan gurumu kata sebut marang wong iki mono marang aku anak dasar koneto ingkang kuat ngowoji ora ono lho ora kau jiatu ekor darah ribut kok nak boleh wong gede sokong ni papan ya ing papan kene yen kowe tambuk marang aku lek nomor pampu jereng coba kuwi papan kene sak lumahe jagat sak urupe langit ora ana loro ora ana telu wong siji dulu kaki lebih yo dalan pakruwat walah dalan aku lek ana marah aku iki pengen nake hatimu kawan semua hati cakra aku lebut sampai di kamu ayo kene
kok ambil ini bawa kamar ibu kau. Bangla bere, Kami dino ini, aku ini mah boleh bisa dibagi jual gini. Orang tahu kan, saya jenengi. Apa surat pasti, hal itu sidik Alfiah. kaya mana ya? Dua ini anak lanang siji tatai. Saya jenengi, Jeban Aditya Pratama. Anak kuwi, pelajaran bocah-bocah nanti. Bangla bere. Ana parah. Iki oke nih, sakuwi senak kadok kelongsoku. Ora gawe aku serwet gopan apa. Aporo? Gawe secara gopan. Kuwi apa bape kok? Woi! Perkara yo gelap santri Dempong kami joyo. Sing ngeri kala semono zaman sejarah brubuh praja wae kowe nganggo jeneng Dempong kami joyo. Sing dadi tadah kala mangsamu kewan alas kidang menjangan sak panunggalan. Nanging bareng kowe tak wayahe tetenger. Betara kala yo gelap salita sing dadi tadah kala mangsamu titise anak Adam ibu Hawa. Nganti kowe wani klesedan. Ana ing desa Blimbing kene nagih janji kepengin banget nadah kala mangsa marang konang Gampangkul. Tak wani ngerti. Kula dinten punika adik putanipun oleh adik Jevan Aditya Pratama dijual wangsul sun balik malih. Dados sowanipun Bapak Sujarwati Ibu Siti Laudya badhe nyuwun wangsul putrane ingkang rikala semanten dipun paringaken dumateng kula. Terus nggih Bapak Ibu gandeng ing mriki badhe nyuwun wangsul putrane tartamtu badhe kula aturaken namung wonten tandha pitaken jroning manah. Sampeyan sawanten daleme kula kok beto bebungah nggawa oleh-oleh sing sak manten kathahipun menika maksud jo tujuanipun kadamel menapa Bapak? Makaten napa Bapak Sujarwati sak korbanipun beto oleh-oleh menika menangka panggih kangge tebusan dumateng putranipun ingkang kala rumiyin dipun bakane kedal panjenengan. Oh mangga. Bapak Ibu paring bebungah dumateng kula saha garwa kula pinangka kangge nebus putrane jenengan ingkang rikala semanten kaparingaken dumateng kula. Napa kintenipun nggih ikhlas Bapak Ibu? Lair batos. Ibune nggih ikhlas Bu. Menawi to kekalihipun sampun ikhlas nini lebih ndak aturi nampa paring bebungah saka Ibu Siti Alfiah lan Bapak Sujarwati. Tak aturi nampa. Nggih. Wangsul dumateng singandika Bapak Sujarwati Ibu Siti Alfiah. Ing mriki gandeng putrane jenengan badhe kasuwun wangsul tartamtu badhe kula aturaken. Namung sakderengipun kula aturaken Bapak Ibu kula titip wujuding janur kuning niki mengke tak paringi ibune. Nggih Bu. Kalian ageman ingkang dipun agem putrane jenengan. Amin. Ageman saha janur kuning niki mengke, janur kuning mengke dipun dekek ngandhapipun anggenipun ten Putra Sari. Niki janur kuning mawon. Menawi agemanipun boten usah kangge disingkir dari ngoten nggih Bu. Mengke sak sapunipun dipun tilemi putrane jenengan 5 dina awase, sepasar dina dekek ngisor kasur monggo ngisor bantal nggih kena Bu. Ning kula weling mengke nek guwang janur kuning niki mengke ampun jenengan guwang teng dalan utawi teng ngarep omah mengke dilangkahi tiyang mesake sing nglangkahi janur kuning niki Bu. Amargi teng mriku wonten reget ingkang dumunung saking putrane jenengan. Pramila mengke nek empun dipun pundhut dipun bucal plus agemane nggih Bu. Rasane niki mengke dibutaken lakat dumateng kali Bu. Sing ten mburine banyune lili. Ngoten nggih. Lah niate ngeten Bapak Ibu. Diniati bismillahirrahmanirrahim. Orang dua janur kuning dua sengkalane anakku Jevan Aditya Pratama Joko Jelagur. Muga-muga selamat ora ana halangan suci apa. Metu. Tak baleni sepindah melih kersane cetha tur gamblang. Diniati bismillahirrahmanirrahim. Orang dua janur kuning dua sengkalane anakku Jevan Aditya Pratama Joko Jelagur. Muga-muga selamat ora ana halangan suci apa. Terus jenengan bucal. Ngoten nggih Bu. Iki balene sing kula. Pamungkas sing adicara Bapak Ibu rikala semanten jenengan nate masrahaken putrane dumateng kula. Jenengan paringi jeneng Jevan